Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samenika kita badhe sinau basa Jawa bab tembang mocopat. Tembang mocopat kalebu tembang cilik. Tembang mocopat dipun ginakaken kangge nggambarake uripe manungsa wiwit lahir tumekaning mati. Salajengipun inggih menika paugeraning sekar mocopat. Paugeraning sekar mocopat wonten 11. Setunggal mijil, kalih kinanti, 3 sinom, sekawan asmaradana, gangsal dandang gula, 6 gambuh, 7 mas kumambang, 8 durma, 9 pangkur, 10 megadroh, lan 11 pocong. Tembung mocopat kadhapuk kanthi paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra yaiku cacahing gatra utawa lare ing saben sak pada utawa sak bait. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata ing saben sak gatra utawa sak lare. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra utawa pungkasaning lare. Sampun paham? Kagem contoh lan penjelasan lengkapipun mangke kita pelajari wonten ing video wekdal sanes nggih. Wonten ing wulangan kalih menika kita badhe sinau tembang pocong lan cangkriman. Tembang pocong kuwi kalebu tembang mocopat utawa diarani tembang cilik. Tembang pocong nggambarake pungkasaning saka kauripan manungsa ing donya. Salajengipun inggih menika watak tembang pocong. Watak tembang pocong sembrono utawa parikena lan lucu. Lajeng gunane tembang kangge cangkriman, lelucon utawa guyonan. Nah, salajengipun kita simak tembang pocong. Bapak pocong tutu atu tutu gunung dawa kaya ula pencokanmu wesi miring yen lumampah si pocong ngumbar suara. Kuwi mau tembang pocong sing isine cangkriman, dawa kaya ula, pencokane wesi miring, bedhekane yaiku sepur. Kanggo nambahi pengalaman sinaumu, gatekno tembang pocong ing buku paket halaman 18, bedheken karepe, banjur pilihan salah siji kanggo ditembangke. Menawi sampun direkam, banjur dikirim ing guru kelas nggih. Matur nuwun bocah-bocah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.